Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi wa syafa'ati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Dalamul Fatihah. Dalamul Fatihah. Dalamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatil jahli wad dayajiri. Alhamdulillahilladzi hadana bi 'abdihi al-mukhtari man dana ilaihi bil idni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Wa sallallahu wa sallama baraka alaihi wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng Syekhinal Kiram Rama Kyai Haji Maimun Thaha Wahdi ingkang kula takdimi, lan dumateng para rencang-rencang santri Al-Falah ingkang kula sayangi lan kula hormati, lan dumateng para jamaah, para hadirin ingkang wonten teng majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sanget monggo kita nyosaken rasa syukur kita ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kalian wasan alhamdulillah. Dan mugi-mugi salat serta salam tetap kunjuk wonten ngarsanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim punika ndadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan keminaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Saderenge kita mulai ngaos, monggo kita tata niat kita rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas, dan mugi-mugi kita senantiasa kepinaringan keikhlasan kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan kawontenan kula teng ngajeng mriki mboten lain hanya sebatas namung nyarengi panjenengan sedaya ngaos kitab Risalatul Mu'awanah niki. Kanthi nyingkat wedal langsung mawon kita mulai ngaos wonten niki. Ingkang pundi sakniki niki nglajengaken pengawasan kitab Risalatul Mu'awanah teng pertemuan saderenge. Teng pertemuan saderenge kita membahas mengenai dalil-dalil ingkang memotivasi beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ngarang kitab Risalatul Mu'awanah niki. Teng pertemuan saderenge kita membahas tentang dalil-dalil ingkang enten tentang Al-Qur'an sing memotivasi beliau ngarang kitab niki. Saat ini kita membahas tentang dalil-dalil ingkang enten tentang hadis ingkang memotivasi beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ngarang kitab Risalatul Mu'awanah niki. Di antara hadis sing memotivasi beliau ngarang kitab niki nggih punika hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyabluhu syahidu minkumul ghaib farubba hamili fikhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba hamili fikhin laisa bifaqih. Rasulullah bersabda, liyuballighu syahidu minkumul ghaib, hendaklah orang yang hadir menyampaikan kepada orang yang tidak hadir. Farubah hamil fikhin ila man huwa afqahu minhu, berapa banyak orang yang mendapatkan pengetahuan itu menyampaikan kepada orang yang lebih faham dari dirinya. Warubah hamil fikhin laisa bifaqih, dan berapa banyak orang yang mendapatkan pengetahuan tetapi orang tersebut tidak memahami 100% terhadap apa yang didapatkannya niku. Hadis niki dawuh niki insyaallah disampaikan kalian Kanjeng Nabi Muhammad ketika Hajatul Wada. Beliau Rasulullah berpesan datang kita ketika kita niki hadir suatu majelis, mirengaken nasihat-nasihat agama, mirengaken hadis-hadis Kanjeng Nabi. Kita diutus untuk menyampaikan ilmu sing kita peroleh datang tiang lintu ingkang boten hadir. Yen teng zaman Rasulullah, para sahabat ingkang hadir teng majelis Rasulullah niku bertugas untuk menyampaikan nopo sing didapatkan, ilmu sing didapatkan dari Rasulullah disampaikan datang para sahabat ingkang boten hadir teng majelis kala wau. Terus para sahabat niku bertugas untuk menyampaikan pengetahuan ilmu agamane datang generasi berikutnya, inggih punika para tabi'in. Begitu juga para tabi'in bertugas untuk menyampaikan ilmu pengetahuan agamane datang generasi berikutnya. Terus dari generasi ke generasi, dari zaman ke zaman, sehingga ajaran Islam niki terus terjaga dan terus tersebar. Bahkan para sahabat untuk ngamalaken dawuhe Kanjeng Nabi niki, untuk mengamalkan perintah Kanjeng Nabi niki,
beliau para sahabat ngantos enten sing hijrah, enten sing dakwah teng luar kota, enten sing teng Habasyah, enten sing teng Syam lan sakutunggalane, hanya sebatas namung untuk netepi dawuhe Kanjeng Nabi niki, untuk ngejalanaken perintah Kanjeng Nabi niki, nyebaraken ajaran Islam. Lan beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ngarang kitab Risalatul Mu'awanah niki, di antara tujuane, salah satu di antara tujuane nggih punika untuk netepi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad, untuk menjalankan perintah Kanjeng Nabi Muhammad, menyebarkan ilmu agama sing beliau dapatkan. Sehingga beliau ngarang kitab Risalatul Mu'awanah niki. Niku. Di antara hadis lintune ingkang memotivasi Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ngarang kitab Risalatul Mu'awanah nggih punika dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad, wa qala alaihi salatu wasalam, man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a wa man da'a ila dalalah kana alaihi minal ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min athamihim syai'an. Rasulullah bersabda, man da'a ila hudan, barang siapa seseorang itu mengajak kepada kebenaran, mengajak kepada kebaikan, kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, maka orang yang mengajak tersebut mendapatkan pahala amal kebaikan seperti pahala yang didapatkan oleh orang yang melakukan kebaikan tersebut. La yanqusu dzalika min ujurihim syai'an, tidaklah mengurangi sedikit pun dari pahala orang yang melakukan amal kebaikan tersebut. Tetapi waman da'a ila dolalah, dan barang siapa seorang itu mengajak kepada kesesatan, mengajak kepada keburukan, kana alaihi minal itsmi mithlu athami man tabi'ahu, maka orang yang mengajak kepada kesesatan tersebut mendapatkan dosa seperti dosa yang didapatkan oleh orang yang melakukan kemaksiatan, melakukan keburukan tersebut. La yanqusu dzalika min athamihim syai'an, tidaklah mengurangi sedikit pun dari dosa orang yang melakukan keburukan tersebut. Dosane teng mriki ketika kita niki ngajak tiang lintuh datang kebaikan, kita ngajak tanggi kita ngajak keluarga kita ngajak rencang kita datang kebaikan, terus tiang sing kita ajak niki menjalankan nopo sing kita serukan, mongko kita bakalan mendapatkan pahala lan kemuliaan persis kados pahala lan kemuliaan sing didapatkan kali tiang sing melakukan amal kebaikan tersebut. Yen misal kita ning ngajak rencang kita, tanggi kita, keluarga kita untuk pengausan, untuk tahlilan, untuk manakiban, untuk selawatan lan amal-amal kebaikan lintune, terus kita sukses niki membujuk rencang kita untuk melakukan amal-amal kebaikan tersebut, monggo kita bakalan mendapatkan pahala lan kemuliaan persis kados pahala lan kemuliaan sing didapatkan kalih rencang kita sing melakukan amal kebaikan tersebut. Lan ngajak datang kebaikan niki mboten hanya sebatas secara verbal mawon, mboten hanya sebatas secara nasihat mawon, tapi nggih saged ngajak datang kebaikan melalui cara memfasilitasi utawa mendukung datang amal-amal kebaikan. Misal enten rencang kita jenenge berangkat pengausan mboten gadah sangu, kita duwe kata, kita bandani, ning termasuk ngajak datang kebaikan. Enten sing ajeng berangkat pengausan kita nggak ada kendaraan, kita sambutaken niki nggih termasuk berpartisipasi datang kebaikan. Kita nggak ada tanah kosong, kita wakofaken damel masjid, damel pondok, niku nggih termasuk berpartisipasi datang amal kebaikan. Lan kita nggih bakalan kecipratan, bakalan angsal kiriman pahala kebaikan sing dilakukan oleh tiang-tiang tersebut. Lan niki merupakan salah satu fasilitas saking Allah, ya napa carane ketika kita niki mangke sampun mati, kita saged tetap mendapatkan amal kebaikan. Niki merupakan salah setunggalipun fasilitas saking Allah, ya napa carane ketika kita niki mati mangke, kita tetap saged mendapatkan pahala amal kebaikan. Keranten ketika tiang niku sampun mati, nggak ada cita-cita nggih punika pengen urip malih teng donya untuk ngata-ngatakan amal kebaikan supados saged mendapatkan kemuliaan ingkang agung wonten ngarsanipun Allah. Niki senes metauk nggih, senes metauk kok tau mati ae. Senes ngoten, tapi teng Qur'an lan teng hadis niku dijelasaken kados mengkanten. Mboten hanya tiang ahli neraka mawon, bahkan tiang ahli surga niku nggih pengen balik teng donya untuk ngata-ngatakan amal kebaikan. Yang tiang ahli neraka jelas pengen merubah amal buruknya dados amal kebaikan sebatas boten disiksa teng neraka.
Kados sing tentang surat As-Sajdah ayat 12 niku kula cantumaken teng ngandhap niku. Walau taro idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Walau taro idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Dan alangkah ngerinya jikalau kamu melihat orang-orang berdosa menundukkan kepalanya di hadapan Allah. Kemudian mereka berkata, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami telah melihat dan mendengar, maka kembalikanlah kami ke dunia. Kami akan mengerjakan amal soleh, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang yakin. Niki penyesalane tiang ahli neraka, pengen balik tentunya untuk perbaiki amale, untuk menghapus amal keburukan digantos kali amal kebaikan. Makaten ugi tiang ahli surga. Tiang ahli surga niku enten penyesalan, gak ada penyesalan. Kados sing diterangaken teng hadis, nggih punika laisa yatahassaru ahlul jannah. Tidaklah ahli surga itu mempunyai penyesalan illa ala sa'atin marad bihim, kecuali penyesalan atas suatu saat, atas suatu waktu yang terlewatkan darinya, lam yadhkurullaha fiha, dan mereka tidak berzikir di dalam waktu tersebut. Niki penyesalannya ahli surga. Terus mereka niki pengen untuk memaksimalkan amale. Keranten yang dijelaskan kalian beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad tentang hadis niki. Keranten beliau yang ahli surga niki diperlihatkan kemuliaan sing bakalan didapatkan andaikan mereka menggunakan waktu tersebut dalam berzikir tentang Allah. Bahkan enten kisah sahabat namine Sa'ban. Beliau sahabat Sa'ban radhiyallahu an niki salah setunggalipun sahabat ingkang istiqomah salat jamaah. Beliau niki istiqomah salat jamaah. Tiap jamaah niku posisine, tiap jamaah, tiap iktikaf teng masjid niku posisine mesti teng pojok kanan Masjid Nabawi. Keranten mboten pengen ganggu tiang lewat. Pokok tiap sholat, tiap iktikaf mesti teng tempat mriku, istiqomah teng mriku. Nanti salah setunggalipun udal. Ketika Rasulullah niki ajeng ngimami sholat jamaah subuh. Rasulullah niki ningali teng tempat istiqomah sahabat Sa'ban niki lan boten menemukan sahabat Sa'ban. Sehingga Rasulullah tanglet datang para sahabat, wahai para sahabat, teng pundi Sa'ban? Boten sempat ya Rasulullah. Oh nggih pun yen ngoten dirantos mawon. Bek menawi tasik teng perjalanan. Akhirnya dirantos kali Rasulullah. Tapi sahabat Sa'ban niki boten dugi-dugi. Karena Rasulullah niki khawatir waktu subuh niki telas, sehingga Rasulullah memutuskan untuk sholat jamaah subuh tanpa kehadiran sahabat Sa'ban. Sasampune sholat jamaah mantun Rasulullah tanglet malih dateng para sahabat. Wahai para sahabat, teng pundi sahabat Sa'ban? Boten semerep ya Rasulullah. Enten sing semerep teng pundi ngirani sahabat Sa'ban? Salah setunggalipun sahabat ngacung, kula semerep ya Rasulullah. Nggih pun jeneng ngoten teraken kula teng daleme sahabat Sa'ban. Sendika dawuh ya Rasulullah, siap. Akhirnya Rasulullah kali para sahabat niki berkunjung teng daleme sahabat Sa'ban. Ana apa iki? Biasa sholat jamaah kok gak jamaah. Akhirnya saya itu berkunjung tenggirani sahabat Sa'ban, jalan demi jalan dilewati, berangkat ba'da sholat subuh, dugi dalemi sahabat Sa'ban niki waktu duha. Yang dihitung-hitung perjalanan niku sekitar 3 jaman. Lan niku ditempuh melampah, mboten niti unta, mboten niti mobil. Ditempuh melampah 3 jam perjalanan. Sahabat nembe nyadari, oh ternyata omahe sahabat Sa'ban iki lumayan ado. Lan niku ditempuh kali sahabat Sa'ban sak ben dinten nih untuk sholat jamaah. Untuk sholat jamaah subuh. Ketika sampai dalam sahabat Sa'ban Rasulullah salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ternyata sing manggi niki sahabat Sa'ban, tapi istrine sahabat Sa'ban kalau wau. Rasulullah teng pundi Sa'ban? Kok mboten ketinggal? Ya Rasulullah, suami kula sampun wafat. Wau injing nambe dimakamaken. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Akhirnya Rasulullah berbincang-bincang, berbelasungkawa lan sak petenggalane. Manten niku istrine sahabat Sa'ban niki mengutarakan penasarane dhateng Rasulullah. Ya Rasulullah, parenga kula tanglet dhateng panjenengan. Nggih monggo, tanglet napa?
Suami kula ketika sakaratul maut, beliau niki ngucap, aduh apa kok gak luwih adoh. Aduh apa kok gak sing anyar. Aduh apa kok gak kabeh. Ucapan aduh niku aduh niku diucapaken terus berulang. Aduh apa kok gak luwih adoh. Aduh apa kok gak sing anyar. Aduh apa kok gak kabeh. Niki diucapaken terus menerus kali sahabat Sa'ban, kali suami kula. Niki napa ya Rasulullah kok kados mengkanten? Enten napa? Padahal beliau niki ahli ibadah. Mireng pertanyaan niku Rasulullah pikantuk wahyu saking Allah Subhanahu wa taala, mata niku Rasulullah tersenyum, mata niku dijawab oleh Rasulullah. Sahabat Sa'ban, suamine samian, ketika sakaratul maut, beliau diperlihatkan kalian Allah Subhanahu wa taala tentang buah-buah amal kebaikan selamat tentunya. Sehingga sahabat Sa'ban niki ngucap aduh. Ucapan sing pertama aduh apa gak luwih adoh. Niku bermakna aduh apa gak luwih adoh antara jarak rumahku lan masjid. Sehingga semakin adoh jarak sing tak tempuh perjalanan menuju masjid. Kelantan ketika sakaratul maut, sahabat Sa'ban niki diperlihatkan kalian Allah tentang buah kemuliaan ganjaran sing didapatkan berkat perjalanan selama iki nang masjid. Lan beliau sahabat Sa'ban niki menyesali, duh andaikan luwih adoh jarak antara omahku ambek masjid, mongko bakalan luwih agung maneh kemuliaan sing tak peroleh. Niki penyesalane sahabat Sa'ban. Dan mugi-mugi perjalananipun panjenengan sedaya ingkang saking Malang, ingkang saking Jogja, saking Kediri, saking Kudus lan sapetunggalane mugi-mugi membuahkan kemuliaan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yen mboten pengen nyesel kados sahabat Sa'ban, yen ajeng berangkat mriki malih niku ngados rute terjauh keliling riyen. Menurut niku makna ucapan sahabat Sa'ban sing nomor kali, aduh apa kok gak sing anyar. Niku bermakna niku didasari keranten nate salah setunggalipun wedal ketika sahabat Sa'ban niki ajeng berangkat datang masjid. Ajeng berangkat datang masjid cuacane niku sangat dingin. Sehingga sahabat Sa'ban niki ndamel pakaian double. Damel pakaian rangkep, pakaian double. Pakaian sing sae sing damel salat niku didamel riyen, manten niku didobeli kali pakaian sing lawas, sing radi awan. Ketika teng perjalanan datang masjid, sahabat Sa'ban niki bertemu kali tiang sing gembigil kademen. Lah keranten sahabat Sa'ban niki saaken dateng tiang niki. Mongko pakaian sing jawi, pakaian sing lawas niku dilepas. Diparingaken dateng tiang sing kademen niki. Lah ketika sakaratul maut sahabat Sa'ban niki diperlihatkan balasan buah kemuliaan sing didapatkan saking sedekah pakaian lawas niki. Sehingga sahabat Sa'ban niki nyesel, duh andaikan sing tak kekno iki pakaian sing anyar, mongko aku bakalan mendapatkan kemuliaan ingkang luwih agung tinimbang kemuliaan sing tak peroleh saiki. Mangkakno sahabat Sa'ban niku ngucap, duh apa kok gak sing anyar. Pelajaran sang niki terus yen kita niki sedekah, yen saged niku nggih sing sae. Pun ngantos pun yen saged sing sae pun ngentosi elek riyin baru diparingaken. Ngoten. Mata niku ucapan sahabat Sa'ban sing nomor 3, duh apa kok gak kabeh. Nate salah setunggalipun wedal, sahabat Sa'ban niki kepanggih kali pengemis. Pengemis niki keluwen nyuwun nedha. Beri makan Pak, ngoten. Beri makan kados ngoten lah. Kebetulan sahabat Sa'ban niki beto bekal roti. Sehingga diparingaken kanten tiyang sae, kanten sae. Kanten tiyang sae diparingi roti tiyang niki. Roti niku disuwekno apa nggih? Dibagi kali sing setengah niku diparingaken dhateng pengemis niki, sing keluwen sing setengah damel pribadine. Damel sangu perjalanane. Ketika beliau sakaratul maut, beliau diperlihatkan balasan saking sedekah setengah roti kalau wau. Lan beliau nyesel, duh andaikan tak kekno kabeh rotiku, andaikan tak kekno kabeh bekalku, mongko aku bakalan mendapatkan kemuliaan sing luwih agung tinimbang kemuliaan sing tak peroleh saiki. Niku maksud saking ucapane sahabat Sa'ban sing aduh kala wau. Lah niki penyesalane tiyang sing ahli ngelampahi kebaikan. Terus yo napa? Penyesalane tiyang sing ahli maksiat. Terus monggo mulai sakniki kita
berusaha memaksimalkan amal-amal kebaikan kita. Inti sing pengen kula sampaikan mriki. Intine dugi keterangan kula wau. Intine dugi keterangan kula wau kata sing kula sampaikan kula wau, tiyang sing sampun mati niku pengen balik teng donya untuk ngata-ngatakan amal kebaikan, untuk memperbaiki amal-amale, untuk memaksimalkan amal-amale supados saged memperoleh amal-amal supados angsal kemuliaan ingkang agung wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Cita-citane tiyang sing sampun mati nggih niku mawon. Pengen ngata-ngatakan amal kebaikan supados angsal kemuliaan teng akhirat mangke. Yen sakniki kita niki kathah cita-citae pengen iki, pengen iku, pengen iki, pengen iku nggih keranten dereng nate ngrasaken mati. Yen dawuhe Sayyidina Ali niku anna sunyamun fa idza matu intahabu. Anna sunyamun manusia itu ketika hidup itu tertidur. Sering ngelampaui hal-hal sing boten penting. Fa idza matu intahabu, maka ketika mati mereka akan tersadar, oh tibake sing paling penting ku ngakeh-ngakehno ibadah, ngeparek nang pangeran. Lah, keranten napa namine cita-citane tiyang sing sampun mati niku pengen mendapatkan kemuliaan-kemuliaan supados kita niki ketika mati mangke tetap saged mendapatkan pahala-pahala kebaikan. Monggo Allah memfasilitasi kita untuk mendapatkan niku semua dengan cara ngajak tiang lintu datang kebaikan, ngajak tiang lintu datang ketaatan, bujuk tiang lintu supados parek datang Allah, supados taat datang Allah, supados purun beramal baik. Sehingga ketika kita mati mangke yen tiang-tiang sing kita ajak kalau wau tetap istiqomah ngelampaui amal-amal kebaikan sing kita serukan, mongko senajan kita mati mangke kita tetap bakalan mendapatkan kiriman-kiriman pahala amal kebaikan kalau wau. Keranten niku ketika kita ngajak tiang lintu datang kebaikan niku nggih dengan cara sing sae, dengan cara sing hikmah, dengan metode sing paling tepat, mpun kasar, mpun sak karepe dhewe tanpa memperindah etika. Keranten niku nggih demi kebaikan kita teng akhirat mangke. Keranten niku menjadi aset kita ketika kita mati mangke. Terus kedah dengan cara sing sae. Estu mikiraken ya napa carane mendapatkan hati mereka supados purun beramal baik. Yen definisi dakwah menurut sinten Habib Muhammad bin Abdurrahman As-Saqaf, beliau ngendikan ta'rifud dakwah, pengertian dakwah, i'malul fikri fi inqadhin nas minal bu'di wal khuflah anillah ilal qurbi wadzikri. Pengertian dakwah menurut beliau Habib Muhammad bin Abdurrahman As-Saqaf nggih punika menggunakan akal, menggunakan pikiran untuk menyelamatkan manusia dari jauh dan lalai kepada Allah menuju kedekatan dan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados estu mikiraken metode sing paling cepat, metode sing paling tepat, metode sing paling pas ya napa carane mengambil hati tiang-tiang niku supados purun kita ajak datang kebaikan. Nah, kados dene para wali songo, Sunan Wali Songo ya napa carane beliau niku estu mikiraken metode sing paling tepat dakwah teng tanah Jawa niki. Enten sing damel tembang, enten sing damel wayang lan sak pitunggalane. Sehingga beliau sukses. Mboten asal-asalan dakwah, mboten asal-asalan ngajak kebaikan, tapi dengan etika, dengan cara ingkang sae. Kados dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau nggih dakwah dengan etika, dengan tutur kata sing sae sehingga menarik perhatian tiang-tiang kafir sehingga kathah tiang Islam, kathah tiang muslim. Supaya yang ketika seseorang itu sukses ngajak tiang itu datang kebaikan, mongko semakin kathah tiang sing dijak, mongko nggih semakin bertambah kemuliaane wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam catatan niat ngajak kebaikan niku nggih napa secara ikhlas, senes ngata-ngatakan umat, senes golek umat, tapi niat ikhlas ngajak tiang itu datang kebaikan, ikhlas lillahi taala. Tentu kita mboten saged membayangkan ya napa kemuliaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten sedanten amal kebaikan sing dilampahi kalian umat muslim niku bersumber kalian ajaran lan ajakanipun Kanjeng Nabi Muhammad. Tetuse setiap enten tiang muslim beramal baik niku pahalane mengalir datang beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita kebenaran syafaatipun beliau. Amin.
lebih dari niku semua niki merupakan salah satu kasih sayang lan perhatianipun Allah dhateng kita sedaya. Allah ngirimaken kasih sayang lan perhatian dhateng kita lewat manungsa, khususipun umat muslim. Supados memperhatosaken kita, ngajak kita dhateng kebaikan-kebaikan, kersane terselamatkan saking ajakan-ajakan setan, kersane tetap istiqomah teng jalan sing lurus. Dengan kekuasaan dan kekuatan sing Allah miliki, Allah menciptakan suatu sunatullah, Allah menciptakan suatu sistem supados tiang muslim niki koyok-koyok nggak ada kepentingan pribadi untuk memperhatosaken kita, untuk ngajak kita datang kebaikan, untuk menyelamatkan kita datang dugi keburukan. Koyok-koyok ngajak datang kebaikan, aku ngajak dirimu nang kebaikan, iku aku sing butuh. Koyok-koyok ngoten. Lan memang ngoten karanten niku nggih demi kebaikan individu masing-masing ketika teng akhirat mangke. Damel aset lah. Wangsul malih teng hadis kala wau. Niku tiang sing ngajak datang kebaikan mongko bakalan mendapatkan pahala lan kemuliaan persis kados tiang ingkang mengamalkan persis kados pahala sing didapatkan kalih tiang sing mengamalkan kebaikan kala wau. Begitu juga wa man da'a ila dalalah, dan barang siapa seorang itu mengajak kepada kesesatan, mengajak kepada keburukan, kana alaihi minal itsmi mithlu athami man tabi'ahu, maka orang yang mengajak kepada kesesatan, kepada keburukan, orang itu akan mendapatkan dosa seperti dosa yang didapatkan oleh orang yang melakukan keburukan tersebut. La yanqusu dzalika min athamihim syai'an, dan tidaklah mengurangi sedikit pun dari dosa orang yang melakukan keburukan tersebut. Terusnya bagi kita sing tasik sering ngelampi amal keburukan, sing tasik napa sering maksiat, sing tasik dereng saged hijrah lah istilahnya. Hijrah. Tasik dereng saged hijrah, tasik sering terjatuh dalam kemaksiatan. Yen memang tasik dereng saged berubah, minim niku pun ngajak tiang lintu untuk ngelampai amal keburukan. Kersane mboten nambah-nambahi dosa. Misal contoh mawon, contoh. Tapi naudzubillah. Misal kita niki senengane mabuk-mabukan. Contoh mawon nggih. Misal kita niki senengane mabuk-mabukan. Gandrung teng mabuk, gandrung teng mendem. Yen memang kita niki tasik dereng saged berubah, yen pengen nemen mendem, pengen nemen mabuk, minim niku pun ngajak tiang lintu untuk tumut-tumut mabuk. Ya mabuk dhewe pun ajak-ajak tiang lintu kersane mboten nambah-nambahi dosa kita. Karena ketika kita ngajak tiang lintu datang keburukan, kita nggih bakalan angsal kiriman dosae. Utawi misal ketika kita benci teng tiang, yen kita niki memang tasik dereng saged menghilangkan kebencian niku, minim niku mpun nularaken kebencian niku dhateng tiang lintu. Pun nularaken kebencian niku dhateng rencang, pun nularaken kebencian niku dhateng keluarga, dhateng derek lan sabengalane, dhateng tiang lintu lan sabengalane. Napa malih kebencian niki merupakan maksiat hati ingkang pun dibayani lebih agung daripada maksiat jasad. Soalnya biasanya kita nih ketika benci teng tiang niku cerios teng tiang-tiang terdekat kita, cerios teng tiang-tiang sing kita sayang, cerios teng rencang kita, teng keluarga kita, teng derek kita, teng istri kita, teng suami kita lan sabengalane. Fulan niku wong ngene, fulan niku gak duwe adab, fulan niku gak duwe izin, fulan niku gak duwe tata krama, fulan niku sifate ngene-ngene, dhek mari nglakoni ngene-ngene. Lah niku biasane yen kita benci teng tiyang, kita cirose niku teng orang sing kita sayang, teng orang terdekat kita, teng istri, teng suami, teng rencang, teng keluarga lan sabengalane. Yen kita kados mekaten, berarti kita niki sami mawon kalih menanamkan kebencian teng manahi beliau-beliau niki tiang-tiang sing kita sayang. Keranten aib-aib keburukan sing kita ciraosaken niku berpotensi menumbuhkan kebencian dan menumbuhkan dampak-dampak negatif lintune. Berarti kita niki sami ugi kalih menjerumuskan tiang-tiang sing kita sayang kala wau dhateng bahaya, dhateng kesesatan, dhateng kemaksiatan. Maksiatan ingkang bahaya sangat, maksiat batin. Yen kita ngelampahi kados mekaten, terus teng pundi letak kasih sayang kita
teng pundi wujud kasih sayang kita datang tiang-tiang sing kita sayang. Jarene sayang tapi kok menjerumuskan datang kesesatan. Terus sayang tapi kok menjerumuskan datang maksiat. Terus sayang tapi kok maringi racun ngoten. Kita mati-matian njagi keluarga kita, njagi rencang kita saking bahaya-bahaya sing menimpa fisik. Bahaya-bahaya sing menimpa jasad. Ketika enten paku teng dalan, kita singkriaken kersane mboten ngeneki kancane. Ketika enten bahaya kita imutaken ojo liwat kuno, nang kono lunyu misal, ojo liwat kuno, nang kono akeh uloe, nang ojo liwat kuno enek tilangan misal ngoten lan sak pitunggalane. Niku semua saya, tapi langkung saya malih yen kita niki nggih tumut-tumut njagi keluarga kita, rencang kita, derek kita saking bahaya-bahaya sing menyerang batin, menyerang hati. Salah setunggalipun cara nggih punika njagi lesan kita bijak anggene bercerita. Pun ngantos kita niki menceritakan sesuatu sing saged berpotensi menumbuhkan kebencian, menumbuhkan permusuhan, dadosaken tiyang niku ngeremehaken orang lain lan menumbuhkan dampak-dampak negatif lintune. Pun ngantos kados mekaten. Keranten bahaya lintune di sisi lain niku enten bahaya lintune ketika kita niki menumbuhkan kebencian kados mekaten. Yang ngantos tiang-tiang sing kita ceritane niku benci, tumbuh kebencian, monggo kita nggih bakalan angsal kiriman kebenciane. Ingkang lebih agung malih bahayane yang ngantos kita niki mati tapi dosa-dosa niku tetap berlanjut. Monggo kita bakalan tetap angsal kiriman dosa senajan kita mati. Lan ngajak tiang lintu datang kesesatan, datang kemaksiatan niki nggih mboten hanya secara verbal mawon. Tapi nggih saged dengan cara memfasilitasi atau mendukung kemaksiatan. Enten tiyang judi kita sediani tempat. Enten tiyang pengen mabuk-mabukan kita bandani. Niki termasuk niki berpartisipasi datang kemaksiatan. Kita nggih bakalan kecipratan dosane. Lan mugi-mugi mawon kita sedaya lan keluarga kita terbebaskan saking maksiat jasad dan maksiat batin, dan mugi-mugi kita sedaya kepinaringan husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Saking kula cekap semanten kathah klintune nyuwunaken pangapunten lan mugi-mugi keterangan samantawis kala wau saged nambahi kemanfaatan damel kita sedaya. Amin amin Allahumma amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.